Neng ya mampu tenan nih. Diampet. Aku wis sok ngampet lah. Ngete kae mah. Oh, dalang nih. Cing seru nih omong. Moh. Kayak delok kamera aja. Terus ngapa? Mbok menawa aku ditransfer. Aja diplerak. Foto ngerti toto bangkote keri jangan begadang begadang diteruske mitle iya jenenge mitle nak ya kudu nganggo pikiran soalnya mau bengi iki mung 500 meter saka kene iya nang kidul kono mula ya kudu beda cedhak banget ya mak cedhak banget mau bengi warga kene ya padha rawuh merana iya iki nek wis begadang ngene iki terus tangi esuk terus ngenteni awan terus ngundha layangan cocok nak cocok ya dasar dina malam minggu
kaya bar iki apa mak suwuk wae oh iya suwuk mesake do nabuh kaya padakle nabuh ki ra nggo tenaga kaya kopolan sakake sekutan agami kare montone mabur jajaran sambrani aja nyanggur ngobrol biasa tenan no. Iya. Yen, no, nembang apa? Ya. Nggih, kula minangkani pamundutan lelagon saking HP. Apa? Saking HP. Oh iya, heeh, HP-mu apa? Cross Womito. Cross. Sesideman, Pak. Oh iya, Sesideman. Ingkang nyuwun. Ketoke mau bengi durung metu Sesideman ki. Iya. Pun ditransfer soalnya. Walah iki aku le malah ira seneng nang kene iki. Saiki mulai saya canggih iki nek njaluk tembang terus ditransfer. Iya. Langsung, Pak. Oh, ora liwat aku wis. Mula pendapatan menurun. Lah nggih ngoten niku apike. Oh iya, wis rekeningmu iki do dipajang ning HP. Ya, wis ora apa-apa, Mak. Ya. Wiwitane ya. Wiwitane sindenmu kok cendik-cendik to, Mas. Iki le timpuh wit kelas 2 SD dadine sikile mungkret. Oh. Nggih, mungkret. Iya, ya ora apa-apa. Lah wis kelas 2 SD melu aku iki nganti tekan sprene iki nek timpuh terus saben bengi ayo mungkret. Iya. Prastiwi kae timpuh wit bapakku ana wis nyindeni lho Prastiwi kae. Oh iya to. Ning isih ajar nyinden tenan. Iya, sok nyindeni Pak Suwargi Pak Adi Sugito mula ya luwih mungkret mbangane Agnes. Iya. Mergane sikile ditekuk terus. Ora iso dawa. Ha iya. Mula nek ditekuk ora iso dawa. Iya. Napa, Pak? Sikil. Oh. Bagus. Bendera terus yung selendang ngopo Mak aku ini nek ndelok mbokku iki mbok gek izin sa aku ki nek ndelok kowe le timpuh gek wetengmu mblending ngono kuwi wagu rasane ndelok-ndelok kancane iki sing mblending ora kono aku kok kono niku kalih lho Pak. Hah? Ras itu. Loro piye? Loro piye maksudnya tak genahke aku. Apane sing loro? Isor dhuwur. Edian ora aku. Ha iki sinden ku anggere ngene iki kurang suguhan. Nek ngomong waton ting clekop sak penake dhewe. Iya, ken mau disangga terus kuwi lho dicekeli terus ngene iki. Kok dinek nglundung. Gak izin no.
Selendang kuning kang sangke kang saking wukir so nek lahir tilik ya sing biyen tilik ora sukses seprene ra sida mbak tak tilik orisa mbok menawa iya kok mbok menawa piye lah aku mbiyen tilik neti kae pas bayake nangis tak tunggone iki malah ayo meneng ayo meneng ayo mik guys ta ora gelem tak keke Pak Seno lho aku tratap ngono nanti jam 12 tak anteni kok ora dikek-kek to iki tak tunggone ning ngarep lawang oh nggih ya sapa iki Mak Mbak Ratri oh ya nyuwun tembang gubuk asmara duet Keswan dan Mbak Tatin oh ya kanuwun saking warung soto Ana Kaloran Sidomulyo ya ana diterima ora ana enak ya ora kok matamu kok ya weruh amune ora ana dinamune ana ya swara kurang bremana ning wasis ngro angungrum marang bendoro angungrum marang bendoro dia sulistya pijer incangake alis ya terus tresno sesideman ya luwih becik patenono timbang bisa nena liwat kincanging alismu kuwasa aku isih aku
urip ana kutha gedhe kowe tak tukake Mbak Agnes Yanandasari. Iya, wah edan akeh banget sing moto. Iya. Termasuk bojone Wahyu barang moto. Argo ngopo? Ya mbah ora ngerti. Monggo-monggo Mak Tati. Duet kalih Mas Genji. Salaman. Ora gah ngopo? Salaman ning arep njaluk dhuwit kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawut ki ngopo? Iki. Urung sida apa-apa wis mawut-mawut iki piye? Oh, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medho ngadep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten omah ya wis galak lho, Pak. Omah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya? Jebulane ngono ya? Iya. Ketoke merak ati. Nek aku Mutar bojone wis ora respon wis mesengut. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki meneh ora wae. Masih jane. Ha kuwi aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok.
Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. Ora gagas kok. Ora gagas ya pisan ya. Nyingkar. Ngapa we? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu. Iya. Ya, Ya ngapa? Ya ngapa? nembang apa macul? Biar macul tatin po. Ora. Mani ye. Wah, kudune semono dipajak. Ala ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya. Jos e. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jadi. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya ming Oh, belajar juga. anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo istajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene rono rene ngono. Wis niki kanca-kanca kasih delok aku. Lah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku wingi arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak. Tak piye? Tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Ah. Cocok. Iya iki dite 200 ki nggo sapa? Ayo gak. Kula. Oh, rumah Eh ya karo aku bareng. Ha iso ora tak. kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tahu. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ora Lah. dibagi ya. Ha iya bener, nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya Wong loro. Wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya, Arep gandrung kowe. ya kok sikik lagi dicopot klipe kok yo. Utawa Ah. matur nuwun Kanjeng nggih. Ya iki tatin. Men ditampani dhewe. Ya kowe kaya Bagong niku iki. Nampani 100 ki ana dit 50, ngono yo an. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lobok endi? Kene. Lho Bu, lebono kene. Ya jangan. Leboke ngendi ngene tatin? Ih, Iki ana sae apa? ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang itu 100 ya. Ki soto anae soto lengganaku. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Orang tau ngejak aku. Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar kuwi. Ketoke kowe modele njalukane. Ora, yo nembang. Ngapa ta? Kesusu ngapa? Sila arep ngapa? Wong aku ya ora akon kok kowe kesusu ki ngopo. Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa ta, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir enten. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Jenengan Mulane ki kowe kon iki tak kon permisi. sesuk nek ora payu ki gawe cara rada arang le payu kae ngarep omake tukoki plakat gedhe yasa Kikiswan menerima wayang kulit dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko
Kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Kikeswan ke sana 2 kilo. Dulu udah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa nyebar ora kowe. Gubuk asmara apa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal, Pak. Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu bocene iki ya bagusan nek kaya ngene wis bagusan. Bagus. Subroto. Wow. Subroto iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Ya mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delengan burimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selawat ngono suarane. Anu teko, gentone teko. Turuk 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 turuk. Loh. Loh. Wah, tok tok tok. Turuk tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cemplung. Ngapa? Kowe saka ngendi e? Kok kledang-kledang gawa manggul janganan iki saka ngendi? Aku ora manggul wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Apa iki? Oh, geger. Kok ndarani manggul apa Oh lah yo ketok woe. Apa matamu katarak apa piye? Matamu kowe Lah wong aku ora manggul kok meni manggul lho. bol puno. Oh. Ya ora apa-apa. Lah kowe gembol apa kuwi kok gedene semono? Weteng iki. Meteng pirang sasi? Ora, aku ora iso meteng. Ning iso ngetengi. Iso. Nyoba apa? Piye? Mbok Mbok kowe iki lingo, aku iki Mbak Yumu. Ora urusan. Lah mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Mbok kuwi sedulur mboke ora. Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Waruda paripeksa. Ya ora ngono. Rudo paripeksa kok rudo paripeksa. Ruda paripeksa. Ya ora ngono carane gento. Kabeh iki iso dirembuk. Nek jenenge ora seneng ki rak ya mbok liyane wae akeh lho. Moh, Lah ngapa? liyane wis jelek aku. Berarti wis. Urung. Wis tau sampean rasa melu-melu. Oh iya, aku penonton enggak ya? Penonton. Oh iya. Aja nyempalui. Aku etoken ndelok ketoprak iki jejer tanggaku. Kene to. Kene to. Tengok kene kok. Guys to. Ora apa-apa iki gabrese sing anu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sikik wae. Gajul penontonnya kan gajul. Aja. Lah Yo. piye? Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa to? Pirang-pirang dina Dadi gendho ora pati. aku iki ngimpi Pokoke jarine kundangan dadi ora pati aku. Apa? gelut yo. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu Lah mik. kok aku mayang kene mau nang kono ana sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendho ora pati apa ya Kang ya.
Ya ampun nganggo mic. Krungu e. Ha iki ditaleni e. Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gento? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Nah sing dadi cemplung. Apa e? Ayo, kowe gelem ora dadi cemplung? Gelem. Kowe gelem ora gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya suara penonton. Ayo ketuprakan kok gagas suara penonton ras do gandrung kok ya. Manismu, Memanismu angu. si roli ranang kaya kethek ya. Anggere Jiwa kangga weru citek Dibuka-buka lho. Ayo. Ayo. Mbok elingo to Gento elingo. Aku ora edan. Lah yang mbok aku ki apamu? Mbak Yuku. Lah gini kok arep seneng karo aku mbok mikir. Aku ingin nih. Ingin apa? Iya kuwi. Gelem ya? Mah, kurang berasa sudah Mah. dibentuk kurang kendu. Gelem ya? wegah kowe ngerti bahasa ora to basa Ketrak Jawa? lor desa kae gentone ngoyak tenan. Nggih napa, Pak? Nggih, Pak. Wah, apik lho desa kae apik tenan. Ketoke iso dadi gento amatiran iki. Karang Taruna. Jajaran. Lara apa kang sinadya aku gawa buku ora apa-apa protes wae ayo Minggir ora kena. Elingo to. mundut to warti rene yo hei Aku direne malah dites-tes to. anie Tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono lho. hah hei dia apa Duwe mic. ndi Lah kowe iki dutekku tak maca ya yuk maca sak karepmu ning aku wegah. atar Mbak alon-alon ngapa lho? ki selak wengi tamtu tatu roti Aku tibono.
ibarat wong numpak prau Mandha iki tulungi aku ndonga lho aku wedi. Kamu kan kowe mau gelem karo aku ta? Lah iki ajaran kuwi saiki diajar ki lho. Saya pernah Mau aku penonton kok. penonton kok. Iki ya wedi wong bojone ya galake ra sama-sama. Uyoga kok Tekan omah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku ora gelem dene semono Menggah-menggah ya. Awas lho kowe ndo tak ratakne kowe. Lumampah Bareng dineke ratakne iya meni. Nah iya apa? Lah piye? Kowe biasane takne apa? Hei, Masa nakokke. lah mau emoh saiki nekokke. Nek duit nek duit aku duwe. Ayo. Hei, Oh, celeng iki. menggah-menggah Pak. Ayo semangat kok wong ketoprak kok ngombe. Lumampah tanpa walah masa aku ngono bareng. Kaya Pak Wardudi lho lha apa. ning madyane jala Ngopo ora disini ngono lho. Apa kowe iki urung adus ta mau iki? urung. Lah mau urung adus kok arep ngedaki aku lho. Ayo to Yu. Kuwi Sing ngapa? sing jeneng rol ketoprak Yogyakarta iki nek burasak Pak Wardudi kae. Blok. Wah manut ora kowe. Bro, Apa? manut ora? Ora. Iki ning tengah sawah. Iya. Anane mung aku karo kowe. Terus ngapa? Kowe wong wedok, playumu ora banter. Kowe mlayu ngidul ana segara. Mlayu ngulon, ngulon kono Dik. Ana kali. Mlayu ngetan ana gunung, lor ya gunung. Terus Terus ngapa? Tak cekel pepetke galangan. Sut, Ngapa sut? sut. Nek Pak Wardudi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora ngapa? tak joke. Ya wegah. aku tak atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Ngomule damai. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anak aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Iya ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewo-ewohi. woi-woi 100 e. Ya kuwi ora. Iso nggo nyewa gubuk asmara e. Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. Kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Kok apa yuk? Ora.
Salah wong apa ya piye? Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru nggawa wong ya. Ama. Keterucut meneh. Temah kunci angin Kendhongane pecah. Saking mantep lho. Iya cemplok. Ngapa? Wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem. Apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe? Mbok kowe ki elingo aku ki sapamu ngono lho. Aku ki wong ora tresna karo sliramu nak ya ora ngawur ngono kuwi jan. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah. Aku mok kok. Sesuk nek suwe-suwe aduh apa iki? Yen ra gelem Ngapa? mlayu tak uyak, tak lebokke mbuh nganti. Tok. Weh, Lah ngapa? Tobrake bubarke polisi. Toprak kok digaruki. Pemain kasus. Wis saiki ora ketoprakan tak cek. Ora kene krungu swara sirine terus Kelingan. Nang jeron kotak wayang yo digoleki. Ayo di sik Ya. saiki ditatin gubuk asmara. ya. Kowe urung rampung. Tisunan. Tisunan dilapi kok tisunan ki maksudnya piye? Lah nggo tisu sik kemringan. Yo ge gebuk asmara. Nyingkal sik bawa tatin yo Tin. Kula lungguh nggih, Pak. Aja lingguh. Manut kae kok. Pasangamu duit kae kok. Mau sing gandrung kowe, saiki sing tak gandrung kowe. Aku Wah. gelem apa ora? Ya kowe gelem ra? Ayo. Piye jujur. Aku ki gawean apa-apa mbuh rekoso mbuh penak ra tau tak tolak. Dadi Terus? ana sing ngejak aku mbuh kepiye tetep oke. Yo. Ya piye? Kok njuk mapan lho. Wah, aku kesel nanti aku. Oke. Golek duit 100 ki ya ngono kuwi, mbane iya. becak mumpluk. Aku nek aku mumpul sing nglapi kowe. Lah bojomu Sing mumpul iki kene iki lho. Oh elek kowe pikirane. Iki. Nglapi. Yo. Nyingkar-nyingkur. nyingkar nyingkur Kang Mas mbok sampean niku ampun ngonten iku lho biyen kaya ngopo saiki kaya ngopo Biyen ape saiki ya ora. regane ngopo Wis anak-anak 10 kae kowe. 10 Totok maneh ngono lho. mbok rene yo Piye? caket karo aku ini lho Mas aku ki kangen piye Kangen. lah panjenengan kangen mboten kalian kula Kang Mas Aku kangen karo sak kabehe diajeng. kok kabeh Ya maksudnya kono kangen kowe kangen, kabeh kangen. lah panjenengan gadah garwa pinten to Ya mung siji kowe tok. lah kok kangen kalih cinten-cinten Ya gek dibajutke. Nggo ngleremke atiku. wiwi mane nyingkar
Wong ki nek le pentas total, Glotin, bejamu iki. Napa, Pak? Saka Pak Tristianto. Transfer ning rekeningku 2 juta. Kula Kowe kon nembang Sriuning mingan. waduh Kowe 500 aku karo tengah. kula salah apa Pak Kowe iki ora ana tulisane kok kowe tukang takon ngopo to? mesti ana Yo, iki lho. Oh, isih anu ana tulisane nyuwun Sriu. Oh, duet Mbak Ika sama Mbak Tatin Sriuning. Ini 1 juta untuk berdua. Ya. Jare 2 juta. Laku? Oh, talang ki teles Ya kowe arep pentas dhewe apa wong loro begijikan? oh iya pentas dhewe Kowe ngapa? sing sayuta Pak Eno Kowe ngapa? tak belani Pak Ya iya, aku njaluk to kowe mingan. arep kurang ajar manut ki ya pengarepe arep Lah apa kowe ya sok manut? aku manut ya Pak ya Ora. oh iya lanjutke Ya. Wiwi mani nyingkar nyingku wis to rupamu iki lho. rupamu kuwi Aku wong sing wedok nembang kaya ana. Oh, kaya Doro. iki ngalem ngono lho Pak Ngono. oh Malah kaya Doro. ya bacotke Lingsem yen ke mutan. Ya, sudah masuk, Tin. Udah masuk? Udah ini loh. wes masuk Iya, ae ya, Bu. Ya. Sriuning duet karo Mbak Ika. Oke. 500. Kok, Pak? Kikeswan 700 itu Ora ono. ora napa 700 dilatih diesel ngono. kira-kira disele iso bengok ora ya Pak Diesel gak iso bengoki maksudnya piye? ora Hah? Terus ke? terus aku tak ngurus iki mau lho Lelampahan kang kok madhep rene lho. Wong jenenge duet kok malah rono-rono. ya Kowe ora ngadus po? mambu apa Mambu prengus e. tak kira kaya mambu bajing ora wangi ya Tin jenenge wong tresno ki aja mandang apa-apa mambu iya, tetep ora mandang bae karo orang. Nang ya mambu tenan e. diampet Aku wis sok ngampet lah. ngene kae mah Oh, dalang e. Sing seru nek omong. Mbah, kayak delok kamera aja. Terus ngapa? Gua menawa aku ditransfer. Tresno keswan. Iya. Bar terus ngene bojone. Nadia. Nadia nengku bok asmara. Ya. Yen liwat Ya. joget lo ya. Oh jelas. Kok jelas? Ya tambah 100 no. Wah. 200 Bune. So tak tambahi 10.000 dadi nompamu 30.000. Ya sinten meleh? Lho. Kok anggepe kowe iki wedok apa wis? Lumayan. Yen liwat aku kelingan kubuk kae. Yen
Kis. Top iki. Bengi iki luar biasa. Piye to? Bengi iki Kiswan Rotatin pentas ki streaming 20.000 wong no. Wah, hebat. Channel loro iki wis senang wis bakal entuk hadiah. Ya. Sapa-sapa? Napa hadiahe? Hadiahe napa? Apa hadiahe? Kok tak kei hadiah. Aja kuwatir wis. Apa? Wis santai pokoke ora usah ditakokke sik kejutan, surprise. Kula napa niki? Oh, gencike. Lah mau dalang ki gencik ngono kok. Genjil. Ki genjil ana. Ayo genjil sing dibati kuwi apa? Oh ketegelen kowe ora. Iya. Iya, aku tau nanggap Pak Genjil iki dibati ro Keswan. Zaman semono ki nuwun sewu setengah tugel wengi 75.000 nggih Pak. Oh Keswan dakokke 350, dakokke aku bayar. Iku kula ora salah ya, Pak. Lah iya, talang iki teles kok. Ah, talang teles. Nek kemarau ya ora teles. Didol. Menone. Ya. Catetan sajroning ati. Datang luntur Ngapa kuwi? Tiru-tiru gareng ya lho nek. Oh, pos. tiru Mas Gareng Semarang to. Pos. Malah kaya walang deye. Piye golek duit 300 piye? Abot tenan. Waduh. Encoke kumat. Cok. Kok kan mijeti bojomu ya? Pengesoni ya, Mbak. Mbak aku nonton ya. Seneng. Bangga anak edan ini. Kowe ra cedhak karo mbokmu kok sae paranono kae mbrebes mili mbokmu iki. Kok dadi aku anak-anak kaya ngono to ya. Sok 20.000, Mak. Santai wae. Sapa-sapa mendhet 200 sapa-sapa dibayar. Glelenge ora sama-sama. Ya. Catetan sajroning ati.
Ya Kiswan lungguh genti sing medun Mbak Ika ngesahke saka Pak Tristianto ki mau. Ya. Oh nggih. Pak Tristianto ki nek ora kleru sing ning Klaten kae lho ning Karangdawa kae. Oh iya. Wah panjenengane iki mesti anggere nyuwun ya lin transfer iki juta-jutaan. Iya. Sak lague. Iya. Ya Mbak Ika. Tambahi Kiswan ora Mbak Ika? Tambahi mboten. Rasa. Wis arep modar. Aja. Megap-megap. Mesake, Pak. Piye perlu nafas bantuan? Oh, mantuk ya. Napas bantuan ya dikompresor cangkeme. Ora sing tak kon ngenehi wondoe lho. Kan ISIS ta. Ya ora isi ora metu bak, ora metu angin iki nyup nyup. Wong Brebes. Ya. Sriuning berduet berdua. Ya. 100 kita transferan ora saka aku lho. Ya. Nggih. Iya nang buktine kok. Heeh. Ya. Bawani mboten? Bawa? Dibawani. Iya. Putri kang sulisteng warni Sri Huning Mustika Lelo. Gantian ora, Mbak? Mbah aku manut. Gentenan ya wong didumpong loro kok. Putra Kanjeng Sira lawe Nduk. Tuk preng. tak perangkeng bajana Bebelo. Bebelo Wiratmaya Neno Panwurung Sri Huning gugur bareng dadi musti kaneng Mbak deng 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 deng. Ya nyonya dampani sik. Ya nyoki piyai loro. Oke. Tak talangi sik mergo mlebune ning rekeningku. Dadi aku sasa ngowah-owah. Pira ya kuwi Mbak Ika? Hitung. Hitungan. Kok nek kurang Wis barang. malah kaya wong nang pasar. 1 juta? Ya ya 500 kok Pak Tristianto kok. Lah kamu? Lah saya sudah aku ora butuh kaya ngono. Ora loh, kamu cuma duduk kok dapat 1. Lah, kamu bisa nyanyi kan ada pementasan wayang. Mosok kowe arep nang kene gedabikan dhewe nembang dhewe. Ya sini, ikut nyanyi Duet dong. no, duet Oh, no. enggak mau. Kenapa? Masa akeh dhewe? Enggak mau aku. Kenapa? Yakin nggak mau? Enggak Yakin. enggak selera. Ya, kalau sama saya nggak selera nggak apa-apa. Tapi Nggak. sama Mbak Ika masih. Enggak tipeku bukan seperti tipeku Prastiwi kok tipeku. Yang cendi iso ngebal-balan. Yo, mangga. Ya. Sri Huning Mustika tebat lakukan desa dan sabaya
ta? Iya, sak sriyuning 500. Iya. Ya karang sing nyawer ya seneng karo tembang-tembang Jawa, seni budaya. Lah iya. Mula ya ora jeneng muka. Ya wani cucul ngono kuwi nak. Ya. Ayo Orisa, iki nggonamu isih siji lho. Ya. Nyuwun lagu Sambel Kemangi dari Bapak Teguh Santoso DPRD Bantul. Ya. Iki ngersake sing hamil. Oh iya. Nyo, tampani nyono. Lho iki rezeki dienggo anakmu. Heeh. Nuwun nggih, Pak. Nuwun Pak Teguh. Heeh, nggo tuku popok. Ha iya. Ten mriki napa ten mriku, Pak? Manut, kowe arep kira-kira piye? Kuat ngadeg apa ora? Iya. Ngadeg tok kuat. Ya merasa joget ra apa-apa, ngadeg tok wae. Ngadeg tok, nggih. Aku kuat ya mung ngadeg tok saiki. Wis nggile. Ya. Monggo. Langsungan nggih, Pak? Ha iya. Bawa nggih. Pasang meteng-meteng kok kon bawa. Iya. Langsungan wae. Monggo. Ya, tradontung. Ya monggo. Ya. Sambel Kemangi dados.
isih sithik ning wis krasa nek kowe iki. Iya. Nena tong dung tak tuh entah dung lagi sikilmu tak jokke siji terus nyet ngene. Iya, rasane kaya wis njoget banter banget. Ayo. Iya. Ayo mak ditutuke dhisik diteruske mengko ndak seneni karo bojomu. Mas Bagong. Heeh. Mergo iki nek nganti telat utawa keblandangan kok bojomu muring-muring. Ayo nak diteruske dhisik critane yo ngger. Iya, ayo tak derekke mak. Kan samar pamaring sukma sinukma ya winaya ing sepi sumimpen lenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyung pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kawusa manjing wonten gulungi bukit Sanggar Saru menogantong capun nggih Sang Hyang Pramesti Bathara Kungawi sanggaring para durandara pating bleber paring protesto